kabeh maklum ben penonton sing kae kidul panggung iki ora kabeh. Ketutupan salon ya, wajah tukang soni ora ngajar salon kok kene ngono ki meng apa lho. Mare penonton sing kidul kae iso ngrusi dene iya. Sinden wono pira mak? Ono 5. Kok sing ngadeg ning 4, ora apa-apa no. Sing lor dhewe rada halus iya. Tuwa kae ayu to nek wis ora ana sing iso nyacat sinden kuping iki. Sing kidul dhewe ayu ning aja dilirik. Ban kuwe. Iya iya. Lore meneh kuwi senajan to awake kok brit ngono iki. Edan kok kaya aku ya, Pak. Kuwi ya ayu luwes. Sandinge meneh ya ayu. Ah, siji meneh ya ayu. Kae pojok dhewe lho dhewe ke senajan to sepuh ning ya sing ketok manise. Iya. Ah, kan pinter kok surantane kon mbek sinen jan. Iya ya, Mak. Diaturi nembang siji lan sijine. Jajal ngetes kaprawirane kepinterane sinden-sinden. Mergo bengi iki no apa, Pak? Dirawuhi karo penjarane Bapak staf ahli bidang Kesra dan SDM Bapak Heri Dermawan APMM. Woi. Karo penjaripun nganu apa pihak sekolah dinas kebudayaan Bapak Dr. Andes Eka Prasetya sekalian Ibu ora kok kabeh Pak. Penewu atau yang mewakili di nganu apa rawuh penjaripun Bapak Kapolsek Ngendah dan Ramil Ngendah sami rawuh kabeh no. Iya wah jan aku ya lali aku seragam banget. Apa anu lho awis security yo kemaki ora saiki satpam ki seragam karo polisi mak ate ra iso bedak ya
Iya. Panjenengan Bapak Lurah Bulurejo beserta Pamong kuwi ora ono. Rawuh kabeh mak. Bapak Bulurejo bersama anggota ugi rawuh. LPMK Bulurejo rawuh no. Iya. Pak RT, RW dan Bapak Ibu tokoh masyarakat Lipuh, Wonorejo, Kragilan dan Sumur Muling kabeh ya do rawuh. Wah, alhamdulillah ya. Alhamdulillah kula dikai nganu no. Lipur panglipur pikir wujude apa? Bisane adewe men tetembangan karo nepungake sinden-sinden sing wis cumawis ana ing kene mbok menawa Bapak Ibu tokoh masyarakat mriki badhe nyumbang suwantenipun sumangga kula aturi minggah wonten ing panggung. Milih sinden dijilat sisine ajeng dhuwit kali sinten sumangga. Ning gandeng rene urung ana sing nganu no, ora ana pinungunan yo. Saiki ngadegake panjenenganipun Mbak Erawati. Sapa ngendi Pak? Saka Temanggung. Apa kok ngono kuwi? Temanggung iki anu Pak, bahasane ngono kuwi. Kepiye? Umpamane ngene. Mbak, tak pundi Mbak? Arep ning alas. Mesine wangsulan. Mbak Erawati saka Temanggung. Ngono kuwi nak. Iya. Ayo Mbak Erawati disupport ya.